nenek bapak terus digone negara mandra kok arep dinggo tumbal, berarti kan meng dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kuwi arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedhes iki. Meneng wae Pak, ngono nek payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nyang-nyangane larang tak gak ke, ora apa mati wae malah penak lho Pak, mangane kowe ora perkasa to, Pak? Eh. Waduh. Ngidoni Semar. Putrane ingsun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padharjo sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar, larak tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku tambah ana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni, bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki cok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama. Nolo gareng dalem Pak. Petro wonten dawuh Bagong piye mer anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan mergo iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa. Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Neng nek dirembuk bareng-bareng antaraning aku gareng Petruk lan kowe Bagong ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik mergo mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembuk babakan karang kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun ngapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya, cah telu tak keparengake gage gawe wis. Kene ndang cekat-ceket nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Aku mau wis matur. Aku mau wis kondo. Nek iki ngrembug babakan karang kadempel. Tole. Nadyan karang kadempel kuwi ming wujud pedukuan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek. Sadhu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjo marang pedukuan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene.
kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedukuane awake dhewe. Nggih. Mongko karang kadempel kuwi duwe sewijining papan sing iso dibanggake. Duwe sewijining papan sing iso dinggo ngangkat marang jenenging padukuan. Ya jenenging padukuan, ya jenenging kawula sak padukuan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing karang kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha mbudidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, karang kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak karang kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kanthah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu di dadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ra. Karang kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa iki apa, Tru? Koringakasa iki apa? Goblok kabeh. Koringakasa iki pintu langit. No? Karang kadempel iki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijek peteng. Hm? Apa ora duwe niat didandani? Aja nggantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Ngono. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, puluh wetune para kawula iso mundhak. Conto, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dinggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing rejo, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu. Neng dang tangi, dang gumregah, dang cancut taliwanda.
nek iso ngumpuli karo liyane. Papan liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar romongane terus ngawur, "Ah nek ra ngono, ana ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos." Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngandian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora ming nang Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula nolo Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok nggih. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan iki nek ora nom-nom, ora ono nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki duangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, wong ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom-nom kuwi jan. Saiki ora nang nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadi apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo Gareng Petruk lan kuwi Bagong. Adalah. Gawe kaget ngantos teratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung ngeten. Ya kek Kakek Semar ndak ompo. Ngaturke bekti karo aku tiba sepadha-padha. Pamujiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng den. Yo. Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawa-wai adat. Kula niki ming batur, kula niki ming ponokawan dik sampean ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kualat. Ora, Kiai. Sembahku tanpa nono. Nggih, kula tampi. Dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng den. Yo, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur yo Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nolo Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturno bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Nolo Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampa nono. Kula pundi nggo jimat ndara kanca bekti kula nggih, Den. Yo, Nolo Gareng, pangestuku tampa nono. Nono nggih,
Darah Antarja bakti kula nggih, Dara. Ya nulo garing tak tompo. Pangestuku tambah nono. Nono niki. Ayo truk urut. Ya. Darah Antarsena bakti kula. Ya truk tak tompo. Pangestuku ya truk nggih. Darah Garuda Kaca bakti kula. Ya betul tak tompo. Pangestuku tambah nono. Darah Antarja bakti kula nggih, Den. Ya betul tak tompo. Pangestuku tambah nono nggih. Ya, Kang. Sik ngarep sapa iki? Antarsena. Darah Antarsena bakti kula konjo nggih, Dara. Ya Bagong tak tompo. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bakti kula nggih, Den. Ya, untuk Bagong tak tompo. Pangestuku tanpa nono ya Bagong. Nono nggih. Sangat nggih kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Dara Gatut Kaca bakti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tompo. Pangestuku tanpa nono. Nono nggih. Sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethoe. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Wah, alah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bakti kula konjo nggih, Den. Ya Bagong tak tompo pangestuku tanpa nono ya Bagong. Nono nggih. Sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasane dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan ponuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala. Soko kakek Semar wondene surasaning nawala kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatut karo Kakang Antarja ora janjane iki arek eneng apa lan kakek Semar kuwi duwe wigati apa janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika raos kula kok mboten kepenak arep duwe gawe apa Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel, mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhe nempiak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean niku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndara. Perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndara-ndara Antarja, ndara Garkaca, ndara Antarsena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning ku partikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Heeh.
Wong kepenak ini mak cilikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang. Nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi topo broto, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani dandani karang kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane okeh-okeh-okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah, sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Damel kaget raos sing manahipun ing abdi pun Semar. Tiang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanggih kaning kawidadane ring sami kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake pudiasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulung garing katumpa pangestu tampanono. Nah nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo, Petruk, kantong bolong tak tampa pangestu tampanono. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, Bagong. Ndak tampa pangestu tampanono, Bagong. Ini sangen kan kula mendi. Melu cepet iki lho. Aku nolih omong cepet banget ta. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayoko Mandura nimbali dateng kula. Adan. Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa, Kakang Semar? Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasis sewa sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik ning tumama nang praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wancing ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak.
nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa, supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segoro, kula purun waton dados waluyanipun negaring Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih napa? Aja lara atimu, aku tak matur marang sane Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang dak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane? Nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken dongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyang dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng riko mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentolo, sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan lidhati nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar Badrana marang negara Mandura dawing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Badranaya. Mesti lho, mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagoning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Tumbal.
Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wela. Kawanen kowe ling ucap. Aku jane ora mentol lho, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungsa e, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka Dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Becara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok, wae iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe le topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar Gagabrana nama ya. Badrana, Badrana ya. Nayantaka Bojogati. Duduk manang ngunung. Kowe duduk apa? Ora. Aku jenenge duduk mana ngono? Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Goleki nondo, Pak. Mo. Kowe duduk mana ngono goleki nondo engko, engko nggoro aku. Wis. Bales ngono. Hah? Nek bapak arep digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah gawanen bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda panjang kuar ganggu tumbal Semar, tukunen, kowe. Cerdas nih. Meneng bae Pak ngono nek payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkasa to Pak eh waduh ngidoni Semar hah aku sing ora trimo aku ora trimo lah aku tekan kene kudu mboyong Semar eh ora iso mboyong Semar kena mboyong Semar waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin apa? Gunung 10 wis to. Tamane Jugruk kabeh. Nah, yakin wis. Jenenge apa wis? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya, Cuk. Iya, iya. Lah entuk nang ndi kok? Oh, gawan. Oh. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke nek arep mboyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karo Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulane nek kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Wei. Nameng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Wei, eh blengal, ana main jajan sebentar wae. Wah, ni arep blengal ngono apa wae? Aku ya iso. Kaya aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme mbok aku.
nyebalake ora. Gong, kok ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho nek. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kena ra disemangati ngono iki. Lho, sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis-wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrana wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ngangu lho Pras kok mangsi ngono. Kok nang kaya saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki ngguyung apa Baladewa? Kok melu ngguyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena, aku mung lucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Aku dadi kowe melu ngguyu. Wah, panas maneh jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon tuh sapa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggolo. Kiai Nenggolo balat. Diar we. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Go. Isi kendhe. Burung tak empake. Ajarene iso nggo nutuk gunung. Ha iki nek ndo nanti matke ya nggo nutuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kage, nek pancen kawan karo Baladewa. Kage, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone Mbayang Semar Badrana aja nglakon dosa, Bagong. Neng ndi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Ha terus. Oke. Wis isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kate dayan. Bagong, Bagong, Bagong. Mundur. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto pengen iki ngene. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas. Didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa, kula manut yen kowe ikhlas mapanut dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsa mondo Kiai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawantah dupi arsa nggrayang Kilurah Semar Badranaya kena dayaning Kilurah Semar Badranaya dawah kalenggak noto mandura ilang sipating noto mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Yo yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya ora ibu to. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kiai Semar kula nyuwun gesang. Oh sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buahe Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh, aku jaluk.
aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip, aduh, aduh. Eh, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar, iya iya tak nei urip Jaramaya, tak nei urip. Aduh, aduh, aduh. Iki tumbak, Cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. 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 Ah, Bagong, Bagong. Wah, oh, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya ngelembreh? Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Ala. Ngelembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Mana iki aku? Aduh. Ayo wetenge loro lho Gong Man. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Eh ngapa kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampeko bejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Eh, wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isik ganggu Karang Kadempel, ah iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Ha jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda la kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga ali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Wi ladal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampean kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kek. Eh nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngamping-ampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garengmu bengo pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis. Pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak
ajak itung-itung babakan garap kahanan karang kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan karang kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih, Pak. Wah, jan. Kaya gendinge napa, Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora yo ladrang apa Ketawang. Ah, kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Ah, apa manut aku kuwi ora ngerti gelo. Aku kuwi isane ping Pangkur. Aku kuwi isane ping Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Ah, kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek duneke grembyang-grembyang. Aku gek tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih, ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning pananggilan. Kelurahan Semarso mlebet madyaning pendhapi padukuhan. Katulun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken Kidung Suci Santi Mulya. Kuto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyak sosoro maruto pawono pono margono ngok samiro nolan warayang bisikan makulingan limo ngok bato kan joro mayo wonten dawuh Pandhya Pedhari Gurawalan gonmu melayu songko yang karang kadempel moro gage maturo piye kabur kausanan yang gonmu sesinglono to manduro yang wigati bisa mboyo ngelawan Semar Badranaya. Oh ladal panjen Semar menikum boten sagetipun songko enrek ngatanipun latihan sampun sesinglon nalinduring manduro parantini gagar wikar tenantuk karyo kulo kadenangan dening Kyai Semar naliko kulo badhe ngrangsang boyong dateng Kyai Nayantaka kedadak wonten hawa panas inggeng tumomo wonten rangganipun inggeng putra pun Jaramaya wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados inggeng putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya batobat wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing karang kadempel. Sampun jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandhya Pedhari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing karang kadempel. Batobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarat kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ingin bal ketapake para wadya bala berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang karang kadempel. Orang ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiakake supaya giri godho kabeh wong karang kadempel menika langkung prayogi. Oh ngetakno wadya bala menungsa saka ing dandang mangore supaya ngejak perang karang kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka Pandhya Pedhari. Yeah.
Sakyana Patih undang ing Prawadya Bala Sur tambur yang suling pepanden dalutak Dewa Pandoro kakondo ma warno-warno Bindo jolo diana seri kawurian Ladalah ibu wonten menopo ngawi sanggianing poro berkasaan Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ayah Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sanggianing para jin setan priprayangan. Wadya Bala dandang mangore. Ih, kula wonten dawuh, dawuh, dawuh. Rasa ndak tak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Caramaya ngene nak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali yo klebus, maju yo bakal klebus. Iye. Kowe padha mapan ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nenolo. Wong sing wis ala jlumprungna ana ing juranging kasangsaran. Oh nggih, ngestahaken dawuh. Lah ingaten para wadya para dipun marangaken bidal. Mangkat dina iki. Ora sawet digang lan ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Oh nggih, ngestahaken kanca mangkat, mangkate kanca budal, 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 budal. Sopo iki? Takon karo aku satru ing Randu Gumbolo, Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Maranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthongbolong. Bambang Petruk Kanthongbolong, sing mburi dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ra ono lho, Gong, tak ajar kowe. Lek Bambang wis ra ono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, ya men serasi yo yo. Penjelasannya aku Bambang Antasena, aku yang aku Bambang Petruk, ini aku Bambang Bagong itu. Ah guys, sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis. Ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kowe Wadya Bala dandang mangure dasar Maranyata. Semar bakal tak boyong marang dandang mangure. Ayo boyongan Semar. Langkah ono kuandane Antasena lho
kowe dadi pepalanging wong-wong dandang mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singolena prapteng lalis. Sorry, matanya.